Raden Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya, dasar Baranyata. Prabu Panggulan Jagat. Piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja mek aja bakal mboyong karo Semar. Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira. Piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone sombo karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumraing manungsa. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangkah. Kawusa manjing wonten telenging Karang Kadempel. Menawa gandhuk caplaneka Sirman Sang Prabu Panggulan Jagat ingkang wis prapta tetapal wates tepining Karang Kadempel. Sumbar lindu bumi kunceng kumalu dukundur ketum ngong lumibak penyukan kumambang dosang Wisnu Batoro ngong wonten jauh sinun. Nawis sanggaring pura Wadyabala. Kewareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cimadung Dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung Salukat Katun Barat Cimadung Dawuh Diwaji. Nggih. Sapirangan Wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jendhok kendhani kono dandanang malah kepara kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ingkang mantun Mepalangi Paduka Gusti kula ingkang sinuwun? Ora ana lek jaba mung atmajaning Kru Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap pun sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Kru Semar diriwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula aja mbok kendhani mung dandan kepara kencengana dina samengko ketapno para Wadyabala. Kawinan bumi angus Karang Kadempel niki lajeng pangkatipun ngabdi benjang meropo ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki ngestaken dawuh. Yeah.
dinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya omong orang kono magawe gelari rawang bang omong sapa ana satra kandhet ngeyayet beringo sing ular geni tumpang ke kuping kiwa tengen aja mati tanpa aran iki Wadyabala andaning Prabu Panggulan jagad dasar para nyata sapa lho dhisik ngaku tumenggung Praworo Kendro tumenggung Praworo Kendro dasar para nyata kowe sapa Senopati Ndarawati Raden Hario Setyaki Raden Hario Setyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projing boto sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babo babo babarowo wani ora sing tawet dene apamu lena mangene tebak dadamu kene marganing patimu sing lena prabteng lalis menggung prawuro kidul
Maning jajalanet sukertaning bauna iblis lanat wala lako tadi bubar mawut perjuritku raiso dikukup mungso wong karangka dempel mongko mung kawulalit ning pancen diwangi karo satrio satrio sing dimong karo Semar Badrana ya apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban iki Prabu Panggulan Jagat ayo aja maju mbok siji maju bareng loro legane ati. Raden Setyaki, Raden Setyaki, dasar Boronyoto. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Bata Sarimbat. Iso boyong Semar Badrana yo. Lamun iso nglangkai kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkai kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen mruput tinjo kayuwanganing Bathara Raya Madipati. Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu rasah kukian bepangal kene pangkani pati walan Batur ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolayo apa mbok anggap wong loro saudon telu surban ayo iki Prabu Panggulan Jagat nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk go gaman apa Ndara Senjaki. Wungu Ndara. Sampeyan niku senopati negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembodo li maju nomor siji kok main dicokot ratu kaya ngoten kok ndur ora eling purwodo sira niku nek cara kula isin. Wungu Den. Setake tinunun gadhanira wirang tumandang. Setyaniku garwaniro Om Widru Nun ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling wah ndara werku ndara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kaduan clurut jelek dindleki sirahe ratune mau nggih mati apa ora mboten ngerti wong waduh mati aku luar kudoro Melayu, mereka nututi Kula Pati nunggu ngono yen perlu dikerubu tak kerubu deh karo kakang mas Jodi Pati pun mau gak mawan watone ngkarang kadempel tentrem ajeng coro pribun mawan pulon deh terus yuk itu
Raden Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya, dasar Baranyata. Prabu Panggulan Jagat. Piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja mek aja bakal boyong karo Semar. Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira. Piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone Samboyong karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumraing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangkah. Oke, Gong, tak mod ndase. Ratu kok gragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndoro Werkudara digapake. Aku weruh, Tru. Heeh. Ngantem Ndoro Werkudara ora apa-apa kok ndur mak cekel nggon gulu. Ndoro Bratasena anti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok mau? Iki nek dilingke ora eling terus notok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karemu ora ya wis. Emut den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya pengpengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglethakne cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, eh. Ngaku wis apal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe-kowe terus prek ngono lho. Aku wis apal aku. Ah iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula meng abdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sopo? Werkudara. Upamane Werkudara iki Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gogoh perkosa. Aku lek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nothok ndasku nang pedukan karo kadhebel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piandeke padha. Ya ora padha lah dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Hah, tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Ra baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli upama padha ngono lah antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petro. Petro kok aku. Petro. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun Bejo Cilaka Bunga Suha tak rampungane dhewe. Wah, pono kawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kalih kula.
sampean ora plap-plap-plap tangane lamun kula ngrasani elek. Mula soso niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampean. Njur sak kepenake dhewe ora. Nek kualat piye? Aku ngerti cilik amune kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan ndelekke sampean kok dasdes-dasdes. Mbah ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ono minggat to. Ya wis melu kowe wae lah. Iye, Kong. Ora men ora mempan elekku. Anu kono kok makon, aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara, ayo adu tangkep aja. Tatanan kekuatane ngedap edap bibih yo. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dodo sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Sakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Perjurit. Bondo tangane krincung sikile leboke pakun jalan si Werkudara. Iya. Sawang saka kadohan adian aku durung tau tepung. Nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satiane bagus. Goyo teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu jadi pati wae. Thank you.
aku. Ora eling Purwoduk Sina kowe Janaka. Alah dalan artian kowe kondang dari lelangin jagat lan curing bawana. Nek ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Eh, berjurit iki lebokke pakunjaran tatekke siji karo kadang itu. Punta Dewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karepatanipun ingkang abdi tadhak wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kalian jengandika Gusti kula Sangnata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pangajaping manah kula boten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Ah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adhimu sak kulon werku dara putrine Janaka ingkang wis tak rangket. Engges padha tak bondo, tangane tak krincung sikile wis ora iso nglawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kalian para Pandhawa sanesipun lajeng sak mangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijin datan para wak. Mboten wonten sedherek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang sun Prabu Panggulan Jagat. Hei, prajurit! Bondo, lebokke pakunjaran! Ayo, sapa meneh? Terus mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa, sewu lepat diagung mangsami nggih, Den. Yo, ning ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karangkadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula mujak atur ngesanipun Sinten Prabu Baladewa. Yo, piye? Iku semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Eh dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya gini. Ndara Werkudara kengeng painah. Painah itu apa? Apa gong? Panah, painah lah. Ini ngapa lah? Panah. Hah? Panah. Panah. Kengeng panah. Ndara Werkudara ngelumpluk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng.
Doro Janaka yo nglumprok tanpa daya. Lajeng Doro Putradewa yo maju. Doro Putradewa yo nglumprok tanpa daya. Telu. Telas. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Yo wis. Ndara Puntadewa ndara werku ndara Janaka kepikut musuh. Eh, iblis lanat. Gugu ngarepe dhewe Petrus mingkir ratune tak golekane tak ajare legere ati. Ming mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora. Dadak nendang barang ora. Nendange ora bener. Tak paske moto entuk pipi. Aku tegelun kowe kok nek paske moto iki. Men sak kan. Hati-hati ya, Gong, iki muga-muga Ndara Baladewa iki iso ngrampungi karya, Den. Ngatos-atos, Ndara. Ndra Manduro Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Manduro. Ning arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan gonmu. Urip ana ing alam padhang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang Baladewa. Kaya kilat kesit pindho tadhit lambaing jemaring Kyai Candra Wirayang nalika semanten nata Mandura datan graita kenging dadane panandering mangke boten sirna margolayu nang kemparing jawata ical wujuding nata Mandura ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene kagiat kadrakarsa sanggya para panakawan wau. Maning jajalan sukertane mbawana wah menungsa licik kowe panggulan jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe nyentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya mrene ya ya ora juweng-juweng kuandamu Den Ndara Den Riyen Den. Petruk ngopo Petruk? Petruk ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar riyin. Mengko nek sampean ngerti niku mesti sok.
Kucingnya siapa ya, Tro? Kucingnya siapa denggulmu melotot ora. Apa iki? Anggoda, anggura. Ngarani anggura kok anggoda, anggoda iki munyuk kok. Ana sing ngriwu-riwu lho. Ha iya, kae anggura. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora gong iso apa gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana selang? Iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono lho. Ndara Baladewa kok iso wujud kaya ngene. Dikandhani ah. Mesake nek ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilan pengilan ora le? Nggowo. Pengilan nongotan bunder kae lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak taleni ning sandal e. Oh. Nek ana wong wedok tak ngekeki sore ngene. Nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi, Den. Ah, kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho, iki waduh mati aku kowe. Ayo, Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku tadi koyo ngene iki piye Petro? Lho dhewe yo ora ngerti. Iki sampean kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujud ing jero Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, ora dhewe yo radeng ratune yo digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Iki didol ning sirkus payu larang to. Eh tenan to lho. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak dasmu, mudhar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu kok didol ning sirkus. Sirkus ki opo? Lah wis dijelaske nek malah. Dudu wektu. Ngeten mawon. Piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kali Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar. Nggih. Semar, aku tulungono wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Heh. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah, kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wulan wujud dadi sardula kaya ngeten niki. Blegegek kugek sadulita mel mel Semar mati aku. Aku tulung ana Semar, aku tulung ana Semar piye kanane kaya ngene iki. Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan iso kasembadan. Ketitik sampean kena pusaka iso dadi sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate opo? Miturut petungan kula sampean iso dadi Baladewa Malik wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan
kudu iso nemokke teng pundi ndara kula katelune ndara Puntadewa ndara Werkudara ndara Janaka le dikunjara kare panggulan jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari ndara Puntadewa ndara sinten niku Werkudara ndara Janaka kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune lha nggih sampun nyuwun pangapunten kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petro piye. Angge niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan mang lunga saking mriki mang goleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petro nala garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Saguh mboten? Yo, aku saguh. Nek pun saguh, mriku mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggulan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutno. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetut ke satrio, saiki mau ngetut ke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngleh, ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kok kaya aku pangananku kaya menungso. Oh, nggih mpun, soalnya mengko nek tiba-tiba sampean lapar, terus kula pas nunggu sampean terus mang maem ayo cilaka ta menen. Ayo. Pun monggo den kula dereaken. Ayo Petro aku tutno. Monggo Gus kula dereaken, Pak, kula tak ngaturke semanu napa macan. Eh ya sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradisan. Liwong penggaring kula Semar Badranaya nalika semanten sigra amendhet sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantawa ical wujuding sumping Lombok Aban wenteh ana wujud Kyai Semar jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe, kowe manuta, aja selak ya. Mesthi wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mung kepengin bangun desa wae, lah kok dadi kaya ngene pacoban iki kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungso-menungso sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka laden ana aja nganti gewo-gelo atine ratu kae mau.
kedadian kowe dipageri karo menungso, menungso sing bodoh tresno karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pilih mungsuh aku. Suar dina iki kelakon penjangkangmu nggo bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluk itulung supaya gawe srana negaraku ilang pagebluk, lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumal gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbi, ora bakal sirak. Ayo tak boyong dina iki rene ati. Wis ngetoke kabisane iku sampe bang. Iya. Wis ditus. Dhe'e mbiyen ya ora ngerti nek akan wayang iki arep nganggo joget-joget ngono iku ora ngerti, mulo ora latihan joget. Oh. Oh ya ora.
Nih sidik-sidik wis sampe. Latihane mung adus terus. Adus. Sing penting anggere iso ngobahke wis sampe. Ah, iya ngono kuwi. Kulane masih ana. Iya. Kulane. Asik. Bu E. Iki aku rung tau blas nek. Ah, coba kaya ngopo? Coba. Coba. Iya. Ayo saya. Kak menik-menik. Heeh. Menik benik. Rasa kok telik. Sagok telik. Telik. Hah? Sagok telik. Sagok mosok yo ayu-ayu kaya telik to. Lho kan rak mlini rapi ta? Oh, bu telik. Ana irenge lho. Teleke ana irenge. Eh, sagok. Oh, sagok telik. Lah bange pundi? Eh? Sagok telik. Coba tak presani. Abange sithik. Oh, ayo. Napa, Pak? Kok mah ana swara jaran-jaran. Carane Pangeran Diponegoro. Heeh. Aku pokoke njaluk sing ana dangdute. Wes. Wes. Gunatin. Iki rada disingkir-kir. Dibuka kabeh. Arep dienggo joget e. Disingkirke piye? Bekso. Tonyo wae singkirke gamelan karo Pak. Disingkire kerdus-kerdus iki lho gek diganti anyar lho. Edan ora. Heem. Ayo lagu napa? Iya. Ungsure dangdut. Apa? Napa nggih, Pak? Ayo apa terserah kowe, kowe langgam ya kena ning kok mlebu dangdut. Iya. Tur omongan terus sesuk esuk kok. Ayo. Ayo. Apa? Kubuk asmara mawon, Pak. Oh ya. Wah, masuk, masuk, masuk ayo. Iki aku rung tau Mas dijak ning gubuk asmara. Nontor iki. Glereng ora aku. Wis, kok ya cilik-cilik ta apik-apik ta. Napa nek sik cilik? Ayo gasel. Apa? Kaya apa? Gasel. Gasel iki piye? Pit. Kaya pit gasel. Pit model pundi niku? Model biyen. Ning Wantek. Heeh. Ayo, Nduk. Langsung, Pak. Weh lah. Oh, gubuk asmara ki nganggo nyingkar nyingkur. Eh, ki nang gubuk asmara. Yo. Nyingka napa? Lah ya wis gak disuarake kok adirungokke jamah ngeget-geti. Lah jenengan sing ngeget-geti kula. Wis tak meneng wae. Oke. Nyingka ngendi-endi ana wong guyu nang kewel kok. Lah duwe mripate. Konsentrasi. Ben suarane iso nyes. Rasa cekelan weteng. Aduh kon cekelan apa? Ha ngene iki lho karepku Mas. Padune modus iki wis duwe kan modus. Heeh padune wedhus kok. Modus kok wedhus. Modus. Ya. Kok dadi kowe cekelan si ana nek. Bahaya lho. Boten, Pak. Pak rumah saku apa-apa ora oleh. Mantap. Ora sa cekelan lendetan wae. Waduh, wis. Wiwi. Nyingkar nyingkar nyetrum nyingkur dawa kaya ula wudu wudu ta sakepane kok dawa kaya lingsem yen ke mingkem yen kemutan sawangan lelampahan sawangan kang uri tresno tulus
Tresno tulus nadyan nengku buk as mo ojo to anggap enteng neti ki ya lulusan SMK elok ora meng jogete pintre raja macam lulusan tari yo lulusan listrik weh wah mula cekelane kenceng yo nyetrum enak waduh nyetrum tekan ndi no bun kok ngapa meneh iki lho kok wis kok isine kur guyu wae nyetrum kok tekan bun iki piye iki kancing iki ngene bebe digoleke wong pirang kaya wis ora kuat ngampah tekan seso padha wingi terus sabar. Anu anggere mangan terus Mas apa po anggere mandek mang guyu e ayo nyetrum kok tekan bun lah krek nu mbah itu ketuk tak tong ketuk ya wis ben ya mangga ya yo dubur rasmoro ngat gegeti dubur ada arep temandang diget-geti. Yo, yo, dadas. Yen liwat aku pilih. Aduh senane. Ya iso joget tenan. Oh lah, nek nah, sing paling cetho ngene iki. Kenceng ini, banget. Kowe ngapa kowe? Ya ya. Ya iya ngerti. Ngene. Oh, kulino mesti ngambil. Ya ora. Apik enak. Kabeh ben iso joget. Ya iya kok sinden relatih. Jadi lan enak. Jatil. Ora cah ayu-ayu jatil. Reyo. Mungkin nek dadi jeneng asik nambani. Wis tak tambani. Iya. Wong ling ing Slupi ya ora aku kok. Eh, yo. Catatan sajroning. Sajroning. Oh,
jatil yo apik, gambyong yo apik. Gulung-gulung tok yo apik tak kira. Ami yo. Kuwi. Kowe jijak gulung-gulung gelem ra kowe? Nganggo awi ngono. Ngene. Yo sabar. Yo guling-guling. Catatan duga ke ya apik tekane. Ana iki gak kene wae. Mantuk riyen. Oh iya. Ya. Mantuk riyen. Wedi alih jenengan. Mantuk riyen. Mantuk riyen. Gulung-gulung wae apik awi. Lugu tenang nyenengke. Ayo wong. Cah butuh. Cah butuh. Butuh piye maksude? Tegese apa enenge no? Oh iya, enenge kaya ngene ya. Ya kaya ngene ngono ya. Heeh, elok tenan. Nah, ayo, ayo. Saiki ganti karo Wah, isih. Isih kuwi siji kurang siji Agnes ki apa? Sing ngrungu. Iya iki. Yo. Ora ta menan. Oh, nek yo oh, kurang siji iki Agnes. Agnes. Iki meh padha ya Agnes karo siji. Sapa? Karo Orisai. Padha piye? Padha cendhek ya. Ya yo kene nak. Wah, nek ngambil ati. Iki duo Sri Kandi. Ditulungi nak. Awas, awas. Aro disingkir kek. Nah. Cai sisan. Mbok kok ditabok. Ben cepet nek maju tabok ngen iki lho. Oh. Iya. Nang jajal ra oleh. Nang tiliki. Pengen to. Aku ora wae aku. Heeh. Malah kon tiliki iki mau jelangan jak gulung-gulung iki kon niliki bokong. Heeh. Kabeh kok didepke ro Pak Dene lho. Pak Dene ki wong wis ora nyingkur kok. Ya. Apa niki? Piye? Pribon. Ora apa. Weh, anjok keren ya jenenge. Ketok kaya wangun ngono. Wangun tenan. Iya. Rudi ngono jenenge ini. Arep apa nembang apa? Ah, sing gayeng no arep. Oh, urung gayeng. Ya Magnes. Wis liwung, liwung ora apa-apa. Ponangka banjir, gayeng ana kowe. Kene jenengan. Ah, iya. Kuwi rame. Kok sik nanggap kok banjir iki le marani nang ndi kuwi? Wah, kuwi rasa diundang gratis mah ngono. Kuwi sak esuk mah. Kuwi iki ngeret-ngeret opo e? Benake niki. Oh, ya wis dibenake, ndak melorot gendenge. Ayo nak. Nanggap banjir. Yeah. Lucu tenan iki mah. Pol Mas. Bener ae. Rasa diundange teko dhewe. Teko dhewe. Ora dodok-dodok. Mlebu omah. Lemari telu ilang. Rasa to eling-eling kowe iki. Ora. Lho, perlu Mas, sejarah itu harus dieling-eling. Kuwi sejarah sing nyenengake. Lah nek kowe ora gelem ke taman banjir ya pindah saka kono. Eh? Pindah saka kono. Aku ki senenge nang pinggir kali, Mas. Heeh. Oh. Sak ayah-ayah nyemplung ada. Atak anake lomba yuk. Lomba apa? Lomba ndodok ya. Tegese mancing lho. Oh. Mancing. Duduk ngerti aku. Yo. Dadi liwung. Langsung wae yo. Liwung ta iki? Oh iya. Siap kowe. Oh wis watuk barang kuwi. Wah, wis ngremel malah medeni aku malah kuwatir. Kok nganggo watuk barang iki? Piye, Mas? Malah wedi aku. Rasa. Aku serep anu kok kala mencing kok. Ayo dek. Wah. Diumumke sih, diumumke sih. Ya, halo. Disiarke karo para lenggah. Basa Jawa wae bisa. Oh, basa Indonesia cah milenial kok. Selamat pagi semuanya. Jangan lupa ini pagi. Ya iya pagi. Saudara-saudara tahu. Kalau pagi kita harus olahraga yang namanya lari pagi. Ya. Lari pagi. Soalnya
pagi-pagi itu harus lari supaya pagi lari. Ini ya, penyanyi kita Agnes Monik Kem akan membawakan lagu yang berjudul Lewo. Ayo penyiarke ora kaya MC dangdut kok. Lho ngono. Oke, ngono kuwi kok ya. Oke, Nok. Oke. Belum pada ngantuk ya? Sama. Kita harus semangat dengan bersih desa ini, semua bersih, bersih hati dan lain-lain. Ini. Ah, wangun. Agnes Bonikong. Dengan lagu Livo. Wargo Laras Entertain. Wargo Laras lagi. Wargo Laras Entertain. Hey, Entertain, Entertain. Telaki masuk kuwi Entertain. Yes. Ora wangun kowe. Akene brojol nek do nom kok ya, Mas. Kowe ora wangun. Kowe sing anu wae sing mengocangme aku sing ngomong. Ah, soalé nek biyen apa ya, Mas? Saiki wis tuwa brojol-brojol. Heeh, ya. Wah, saka kono, saka kono. Saka kono sik. Oh. Apa saka ngomah, Mas? Saka kono. Ya, sia-sia banget. Kayak kita musik iki musik sing keras. Ngapa kowe? Apa ngejak salaman kok banget ya. Jempol melaku trok trok trok. Oke. Selamat datang dalam pementasan orkes Melayu atau orkes melaku. Malam ini saya menampilkan beberapa biduan wanita yang sudah tidak asing lagi di kancah permusikan Indonesia, antara lain Prastiwi. Ini lagi nepung ke penyanyi nih teman. Prastiwi alias SpongeBob. Di sebelah kirinya yaitu penyanyi yang bertitel pernah menjadi juara nasional lari pagi, Wahyu Krisnawati. Sebelah kanannya yaitu penyanyi yang sudah tidak asing lagi, yang sudah menjadi pop me, Nedi Sulandar. Sebelah kanannya lagi yaitu Mbak Ayu Purwa Lestari, sudah pernah menjuarai tembang Gembira Loko. Sebelah kanannya lagi yaitu Tati Lestari Handayani, ya sudah pernah menjadi juara angkat besi. Dan sebelah kanannya lagi Mbak Orisa, pendatang baru dari sini. Urung cetok jeng ngene. Aku urung cetok omongane wis ngene kok ya. Dari sini, dari kampung halamannya sendiri yaitu di Kalinongko. Dan sebelahnya lagi adalah Mbak Anting Lambang C. Anting Lambang C, saudara-saudara. Wah, ini baru dari Banyuwangi, di wilayah Jawa Timur. Oke, untuk lagu selanjutnya akan saya tampilkan. Dan akan lebih meriah pada suasana hari ini dan lalu dilempar kepada Bapak-bapak Mungkas, Bapak-bapak Mungkas kepada Krisyon tuh, Pak. Mbak Agnesia Nanda Sari Norentias akan menyanyikan sebuah lagu yang tidak asing lagi, yang masih hangat-hangatnya, yang masih hangat-sangat seperti telek ayam. Yaitu Mbak Agnesia, lagunya adalah Lee Wong. Selamat menikmati. Kita tampilkan WL Entertainment. Selamat
malam. Pagi, Dik. Mari, silakan pemusik. Gimana ini? Gimana ini? Pemusik kok dibandemi ini? Arah muni-muni ya. Ya, ya, maka ternyata dibibiti oleh Buko Celuk. Dangdut kok Buko Celuk. Inilah Buko Celuk. Ya, apa-apa. Ya, maka dadah. Ya. Dati bagaimana? Bagaimana? Dengan goyangannya luar biasa. Akan menarik penonton lebih banyak lagi. Kita akan sambung lagi dengan episode yang kedua. Buko Celuk. Oke, yang depan jangan sampai berebut, jangan dulu. Yang depan harap tenang, tenang. Berjoget boleh, tapi tetap aman. Oke. Oke. Ah, terima kasih. Apa? Hai. Ayo rapa apa ya? Kowe apik kok nek dadi MC kok. Lanjut. Lanjut kok ning ngene iki ngopo? Hah? Oh, lanjut aku mun lanjut kok ya. Nek lanjut kene. Iki mau do tak kon aja rame. Ora padha karo cangkemku. Aku kula ngajak yo. Lanjut. Allah ya Allah. Sabtu kita selani dengan cendol dawet. Karena cendol dawet saat ini baru ngetren. Dan apa artinya cendol dan apa artinya dawet yang baru viral di dunia maya dan dunia demit. Oke, kita lanjut. Ya. Kita lanjut lagi. Kita lanjut lagunya Li Per. Tetapi
semakin menggila. Sudah kehilangan akal sehat. Penyanyi-penyanyi semakin menggila dan semua pemuji juga semakin menggila. Saya juga semakin menggila. Kita lanjut. Oke, kata-kata terakhir saya. Mas, bisa siji. Apa? Nih, urut to kene. Wis kok jenengan dereng. Lho. Mboten. Pasen Doro, pasen no. Oh, madhepe beda soalnya. Madhepe beda kok ya. Untuk kata-kata yang terakhir kepada penonton di Kalinongko. Kenapa di katakan Kalinongko? Apakah kalinya kebak nongkonya? Saya tidak tahu. Itu adalah rahasia dari para bapak-bapak di Lengga di Kalinongko. Oke, keripik gedang, keripik telo, sidik edang, waton roto. Yang penting penonton suka, saya juga suka. Semua bisa berbahagia menyambut, yaitu Merti Dusun di Kalinongko. Semoga mendapat berkah dari Tuhan Yang Maha Esa. Saya akan mohon pamit pergi menuju Tuhan Yang Maha Esa. Ngapa lah? Kon pergi menuju Tuhan Yang Maha Esa. Rara dong, pergi menuju Tuhan itu doanya. Oh iya ya, doa bener. Betul Mas. Doanya. Akhirone. Doanya supaya pergi ke Ojo lah, isih sayang aku ojo. Ojo. Terima kasih. Sampai bertemu kembali di lain waktu. Sampai jumpa. Dadah. Lah kok ngene. Ayo wis matur nuwun Mbak Elisa, Mbak Siana, ya. Janeng janeng taloko katilane om. Mambang pantep pasulan upamaneka lintang toyo kusumo yono sumawur. Gelar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot tetan badang
Om. Om. Nolo garik dalem den Petro wonten dawuh ndara. Ponokawan Bagong wonten timbalan. Wah, rumangsa bingung rasaku. Ndak kira gampang apa ya menyang didununging para Pandhawa ning kepingkut mungsu. Lah kok tinemune angel digoleki. Nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kalawan ingkang dak upadi. Ning nggih ampun lokro, tetep kudu ditutoke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelemen nutoke. Nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih mpun kondur mawon teng Mandura. Mboten sang golek Indra Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Matlangen ing Kalangwan. Aklar pandan moncar. Ong tinonler kekonang surem soro tetan badan. Kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing yento pancen kaya mengguna yo nolo garing Petruk Bagong gulai meneh menyong di papan dunungi poro Pandhawa ngelih melebut nengi pakundaran monggo terus keluar dari akan monggo den kuto Pandhawa toto katilis royong. Prayitno semuriris
Samuriris Eko balik Om Om Bukulun kula ingkang sowan. Iya ya. Ismaya ulun mus mangerteni kita ingin ngabiantur ning ngarsa ulun Boyono pari gawe apa Semar? Hah? Lha niku namung badhe nanjihaken ing atasipun. Kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dateng pun Semar nanging ngembet dateng pundhen kula para Pandhawa. Semar, yakti apa ingin bakal kita leksanani ono ing Karang Kadempel tan bisa pisah kelawan para Pandhawa. Pono kawan kuwi tetunggalan kelan para Pandhawa. Mula kang sangga kuwi Semar, Pandhawa kudu wal saka bebaya ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingin bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra sabrang ingkang sowan ning ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggulan Jagat yakti kita bakal ngerti sapa to sejatine ingkang wis wani ngiri godha nglawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirakin canging risang mawe gandrung lalajeng anggen kula saged rampungaken kita aja pisah lawan Nata Ndrawati sabab Nata Ndrawati pujangganing Pandhawa kita minangka dadi pamomonging Pandhawa loro-loro kita kudu manunggal dadi sawiji mara kita inggal muduna ning jagat golek ana Nata Ndrawati sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungso ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit bukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndrawati yo Kyai Semar. Karang Kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ana ingkang bakal bisa ngasorake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Kaka Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sang Asih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadhang tumanduk dateng kas Karang Kadempel. Sak banjure panjen iki kudu sing rampungke sampeyan kali kula. Monggo para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa dalem. Kadine traning anggo rapo
sataning kukiloring kanigara saketer kene dunganing kumlir wuwu sing pini panco nalika semanten Pandhawa kinunjara kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasak meripat datan wonten ing nganuk wonten mriki papan dringing para Pandhawa praptaning Sardula. Pedro, wonten dawuh ten. Dina samengko wis kecandhak menyang endi dolonge para Pandhawa. Sampeyan niku ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun. Pian ditonton nganggo netra waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mripat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepunden Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran niku jarene bapane sampeyan sing ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi ngene ndara. Gunjang Kanjeng Langit kalapalapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran. Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi ngene. Aduh yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka. Anggen kula anggen budi dados supados saged kalaksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangih kula badhe wangsul kados wingi uni. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Yo, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yo, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatane pun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Iki Yai Kresna. Iki Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Welah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Anggeh. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk nang karo kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Yai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul utawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Amarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang ngendi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalendra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, Yai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dhereken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Koko Prabu. Thank you.
weruh Semar. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong awas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane, kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjaga kono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Oh, Medan. Wah, panus maning jajalan. Lah kok dadi diapusi ya? Semar arep tak pateni wujute sumping lombok abang cetha gawean. Amuk legane asiku. Ah! Wong ireng takon karo aku nalika ndring Durawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggulan Jagat. Yo. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati karang kadempel. Sing isih ming nata Durawati jajamu parang kowe. Ora tatanan gugu arepe dhewe ngina karo Prabu Panggulan Jagat Clorong Candra Wirayang ambuh sakenane sapa iki. Ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bongo dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekel. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lakon tadi maraku dicak. Waduh. Wah edan, pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to, yo. Candra Wirayang nyo tak balekke, balekke. Ayo. Waduh. Wah. Tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika semanten yana ayu baskara tetimangsa sirna margalayu. Panah Badar Benari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Atopet. Sang Kanjeng Langit kelap-lap katon lir kincanging risang maweh kantruk. Atopet. Kakang Semar. Fium piye iki lagu dadi cabar ing gawe. Sabar ya kala sabar. Tak tembung karo sing kawogan, kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar nggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala sepatus kula pados tedha.
Mongkon nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Ah, lah terus aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten sepatus kula gamblangipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kok sik kok kala war mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat mangan daginge Semar. Lah aku terus piye? Bethahe Durga jak bali, ayo jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak gawe patring pundhenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula karang kajempel gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Atau batas digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Wadya balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nongko kene aku mbolo geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit ya, nyuwun pamit. Satrio gagah Para Kudara. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gusti kula tak kedhepake belani aku. Jagato mungu-mungu sak pucak ing ukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung sedaya pun ketinggal padhang kudu rencana ing badhe ngganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir awi tetunggalan manunggal naya Narapraja nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa karang kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saketipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirboyo nirwikoro Durga mendak kula sirna lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Yo Semar purnaning gati sura sudra janing kang retsa brasta kaming olah Dharmastuti rahayung sami makarya rahayung sami pinanggih Ndara. Thank you.
Karo kakangne Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo. Merga saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik negara Ngastina, wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentrik-bentrike aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah dina samengko kowe sowan nang negara Ngastina, Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Ewadene aku ora kuat lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komplang nganti ana sewijining pawongan ing wis nampa wahyu ning ratu ingkang bisa lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Mekaten menggah pengendaripun Sinuwun Prabu Rengganisura sesembahan kula. Mila sinuwun, sawan kula menika Bloko Suta blak kutang terus terang. Kula matur jatung sapa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina keparenga sak mangke kula aturi mandhap saking dampar keturunan. Tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula Sanata Prabu Duryudana. Bathara wayah kula jagat naga pertala wonten dawuh menika sinten teka jumeneng wonten ngajengan kula ditepungake wayan kowe durung tau anuh karo aku nalindra ing awangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Oh iya oh menika to senopati negara Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena. Mila panjenengan namung setunggalipun nayaka ingkang boten kula dumuk karena kula menika ngertos miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika mboten rombongan Kurawa, panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking Nawarna ing Sutra Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetya badhe ngudhakaken pejagesang sampeyan wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Nata Ngastina sak kurawanipun. Wah, sinuwun menapa mboten lepat. Prasetya ing mekaten menika menapa mboten lepat. Awit Sang Prabu Rengganisura Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten musti kaning satriya inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat
gesangipun namung badhe dipun udhakaken kalian bondo dening sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ing Siun Prabu Karna Basusena iblis lanet karepe dhewe. Lah kok dadi drangap-drangap nderwili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarno. Kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarno. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyang. Naga Bertara. Yen pancen kowe arep gawe lengsering nata Ngastina Prabu Durtung lamun isih meger-meger Narpati Basukarno. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal klakon gawe lengsering iki Prabu Durtana. Mlai ngaten pancen nyoto. Anggen paduka mbelani dhateng nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika panjenengan sampun nemut Purwodasena dhateng kelakoaning para Kurawa lan Alindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul putih, rasah kok yen gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Medan cawi, kok pati caca, kasekanipun Prabu Panowa. Ya jagat pangestu ngoro bawaan wonten dawuh nggih teko wonten lampah ing kados mekaten wonten negari Ngastina utusanipun Prabu Renggani Sura ing negari Puserbumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina menapa menika werdinipun impen ingkang sampun kula lampahi Kakang Durna piwane wate ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh, sanes, sanes. Sanes, Dipati. Sampeyan ampun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun? Naga Pertala utusanipun Prabu Renggani Sura ing Puserbumi menika miturut kula namung macoban, namung pacoban. Menawi Kurawa menika mangke saged mejahi Prabu Patih Naga Pertala lan Nalindra Prabu Renggani Sura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puserbumi ateges dampar menika inggihipun kendhang Ludira dumugi Puserbumi, nggih ta? Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puserbumi selagine patihe wae kendele mboten umum anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarna menika mergi Patih Naga Pertala menika mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarna. Dadi wong niku nuwun sewu lho Dipati, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Ha iya.
sok ngungalake dada sok ngleleng. Niku wong nek seorang ngerti kekuatane liyan, ning jane dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning meng wis gandeng wis kenggonan rasa umuk ngleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Bertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam 12:30 mengke mati. Napa nggih? Pun ta, pangtiteni. Patih Naga Bertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puser bumi bedah, anak Prabu Tirudana saged lenggah dampan negaring puser bumi tegesipun negaring Ngastina menika saya wiyar jajanipun. Menika impen werdinipun dampar kendang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten Bapakuna. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang kengkirangan dados tiyang kecekapan. Oh nggih. Waton kersa molak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sampeyanipun. Wi, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Pamanarya. Wonten timbalan. Budhana para sata Kurawa kabeh. Para wadya bagian rumanti. Siaganing ayudo nonton ngestaken dawuh yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridaning Prabu Renggani Sura mangcawiske ditian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning babaratan tanding yudo kaliyan Prabu Renggani Sura nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan bodhono wonten dawuh nggih menawi wonten akalipun Soto kula ingkang kedah nrenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapa Wenembaduna. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karta warmu wonten timbalan ing ngadhawuh. Budhana kang putus ibu ingsun kundur kedhatun, lonok nun yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas karta warmu. Purna gatining pananggilan. Satu-satu mundur kedhatun jeluk sangking dampar kula kedapet gambaran gading kadraken sanggaring perombahan jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ning prabun kawis jeneng saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon ubayaning marga. Duryudana supaya utama ilmu datengno yakon sipurang jano takon sanggup acakutuk kan dicucure Yeah.
nuwun. Ya. Awak dhewe mandek sedilo ya, Mak. Iya. Gone ngaturake apa wigatine dene bengi iki sowan ning tlatah Madiun Jawa Timur kene no. Ya, ning daleme panjenengane Bapak Haji Irwanto Hadikusumo. Ya, utawa Pak panjenengane Bapak Yu Haji Yuswanto. Ya, karo panjenengane Bapak Dr. Anda Hajah Kosrinarti. Oh iya. Ya kuwi ndak opake utawa ngunduh mantu panjenengane Mas Irwanto Hadikusumo karo panjenengane Mbak Katarina Ade Kumalasari. Ya. Putra saka panjenengane Bapak Thomas Kinro Rosanono dan Ibu Kristina Widiyati. Oh iya. Ora ana atur iki wajib diaturake kejaba. Muga-muga langgeng gone mangun bali Wismaya, Nak. Mangun bebrayan anyar. Iya. Tekan ngaken-ngaken ninan-ninan kebak sih sinisian kebak rasa tresna. Iya. Lan uga muga-muga tansah sakinah mawadah warohmah. Iya, pancen bener. Luar biasa iki, Nak. Iya. Ora nyono babar pisan kahanane kaya ngene. Iya. Nganti aku wedi mlebu pahargyan kono. Iya. Saka meriyae lan saka apike lapangan disulap dadi papan sing endah. Iya, merga menyali Bapak Haji Suwanto kepengin ya kuwi ngremen-ngremenke putra kakunge. Iya. Wis ingkang wis padha nambut silaning akrama ya, Nak. Iya. Kejaba saka kuwi sakwise dadi manten lah iki. Sing abot ki sakwise dadi manten. Nek le dadi manten wae mesti ya seneng kepenak mergo penare Bapak Haji Yuswanto piyayi sing sembodo ana tetembungan anak pulah bapa kepradah. Ya. Apa sing disuwun mesti dileksanani? Ya. Suka-suka parisuka nganggo orkestra, ya, nganggo wayang awake dhewe sing didhawuhi. Matur sembah nuwun dene percaya karo awake dhewe ya, Nak. Ya. Ning sakwise padha seneng-seneng kuwi sing wajib padha dipenggalih sarta wajib padha dilakoni bebarengan. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Ya, merga wis mangun bali wisma tegese tumrap aku tetembungane wis ya kuwi wani munggah gapuraning urip. Munggah gapuraning urip tegese merga etungane wong urip ki mung telung perangan kok, Nak. Lahir netepi kewajiban terus ora ana. Wis mung kuwi wae. Etungane ora sah ngelangel. Netepi kewajiban yen kakung dadi bapak sing apik, pakaryane apa ya dileksanani sing apik. Iya. Dadi kepala keluarga sing becik, yen putri ya ngadenono kalon sing kakung, dadi istri sing becik, iya, istri sing apik. Ngono ya, Mak. Iya. Kewajibane apa ya dirampungi nganti paripurna. Sakwise ngono mengko nedak nurunake ya kuwi turas utawa turun sing bakal nyambung sejarah. Ya, Mas Irwanto tumuli gumanti kewajibane mbahne ya utawa bapakne Pak Haji Yuswanto sesuk bakal mulo kramakake putra putrine uga. Ngono kuwi terus wae tekan sesuk, Nak. Ya. Nganti tekan turun-turun. Ya. Mula jroning nglakoni dadi manten kuwi pancen ya kepenak ning sakwise dadi manten sing rada angel, Nak. Ya. Nganggo mula nek acara di dadi manten ka mesti nganggo ular-ular. Saiki ora perlu diular-ulari. Wong wis wani dadi manten kuwi wis pinter. Wong wis wani palakrama kuwi pancen wis ngerti endi sing dilarang, endi sing wajib dilakoni. Ora san dadak dituturi malah ngeceh-ceh swara, Nak. Ya. Pancen yo ngono ya, Mak. Lan muga-muga penyali bapak Bapak Haji Yuswanto sing wis kepareng mula kramakake atmajaning kakung. Ya. Pinaringan barokah, pinaringan seger, pinaringan sehat, niring sambi kala. Ya. Iki awak dhewe ngaturake panuwun kaya dene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu ya, Nak. Ing ngatasé kowe karo aku saka Ladan Ngayu Jakarta dikeparengake suwang ana ing tlatah Madiun ingkang akeh-akeh sing padha ngasta kuwi gagrag Jawa Tengah. Mula awak dhewe ngaturake gagrag Ngayu Jo ngene iki ya wis mbuh kaya ngapa wujude mengko upama iso ditampa ngaturake panuwun dene ora ya wis mung dadi penyedap rasa wae, Nak. Ya. Men padha ngerti karo gagrag Ngayu Jo sing sejatine
Apa kowe sejati gagrang ayu, Jo? Ya ora, aku ki prambanan kok, no. Dadi separuh Klaten, separuh Yojo. Ya, wis ora ayu, Jo. Tos ning rak ora-orane rak keprake isih keprak ngayu, Jo. Suluke isih suluk ngayu, Jo. Ya, pancen bener. Heeh. Mau bar seneng-seneng orkestra luar biasa. Wah, nganti kaya ya. Mau sore udan. Terang. Ya. Mergo aku diparingi transit, aku moh neng transit, aku mapan neng panggung. Oh. Selama udane aku neng panggung. Iya. Ngopo? Ya ora ngopo-ngopo. Oh. Ya mengenteni udane terang. Tak kira nek ndonga udan. Ora ya apa udan keparingi sing gawe urip kono, apa menungso ana sing ngukuli sing gawe urip. Iya, pancen ning saora-orane ditolak rak yo iso. Rasa kokean gunem sing tanpa gunawa sik. Awak dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Lah Bapak Haji Yuswanto keparane bali karo awake dhewe. Ngono ya, Mak. Iya. Bengi iki pahargyan tekan esuk, Nak. Ya. Diaturake. Ya, pokoke wujude kaya ngapa wasi awak dhewe melu seneng, melu suka, melu nderek mangayu bagya. Ya, karo panjenengane iki diboyongake kagungane panjenengane Pak Haji Kundang Sutrisno Wayang Gamelan. Iya, saka Bekasi kono ketua umum pepadi pusat. Iya. Ya mergo kadange Pak Haji Yuswanto kuwi Pak Joko kuwi uga dadi ketua dua pepadi pusat, mula iki kagungane Pak Kundang diaturake atau diparingke ngambil karo Pak Haji Yuswanto. Ya, sak gamelan wayange. Gamelan wayang sostin sostitem. Sound system. Sostitem komplit. Ya. Kabeh diaturake mrene, Nak. Ya, matur sembah nuwun karo Pak Haji Kundang Sutrisno. Ya. Oh, luar biasa wayange apike ra jamak-jamak. Gamelane ya apike ra jamak-jamak. Ya. Mula karo aku ya sing semangat li nyambut gawe. Ya pancen bener. Heeh. Sinden nggawa pira? Saka Yojo nggawa 8, Nak. Ya. Klebu Mbak Elisa Or karo Alaso. Ya. Ning ya nyuwun pangapura karo Pak Haji Suwanto sithik wae mau ya rada gelo penggalihe mergo Mbak Tatin ingkang diarep-arep. Ya. Ternyata wis nampa job ana ing Kalimantan, Nak. Ya. Tanpa ndungake keterangan karo aku, ayo wis. Ya wis ora dadi ngopo. Mau Pak Yuswanto ya wis ngendika, ya sudah enggak apa-apa, nanti wayangan lagi kapan-kapan. Ngono. Oh iya ta. Heeh. Wis alhamdulillah, Nak, karo panjenengan iki ya ming awake dhewe iki titip marang kagungan wayang karo penyanyi Bapak Haji Kundang Sutrisno, Pak Haji Yuswanto, Pak Joko kuwi supaya sing bisa ngelestarikan wayang iki ya ming panjenengan-panjenengane ana ya sing bisa tresno mergo ya wis kuwi ya jeneng sing duwe turah ki arep ngopo ya wong lapangane iso disulap nanti kaya hotel kaya ngene ya pancen bener ya Mak ya nek ming arep wayangan sesasi pindho ya ora bakal ketara le kelong ya saya Pak Haji Yuswanto kuwi dheheme metu duwite kono iya ngono kuwi wis trepok iya nek kowe karo aku dhehem rak penyakit ha iya nek panjenengane wis mes metu duwite no iya matur sembah nuwun heeh sinden neneng 8 diaturake ora nganggo bintang tamu kersane Pak Haji Yuswanto ora nggunakake bintang tamu iya sing disuwuni bintang tamu ya ming Mbak Elisa Or karo Salaso. Oh iya, ora apa-apa. Mau jane ya kok nyanyi ning orkestra ning miskomunikasi karo EO-ne dadi panjenengane wis dandan ke sore ora diundang kon nyanyi. Upama kon nyanyi ya wis musuh orkestra ya ora pas. Iya, ning orkestrane ya iso campur sarinan. Lah iya ora apa-apa, Nak. Iya. Matur suwun. Heeh. Ayo karo mlaku seneng-seneng suka-suka parisuka. Iya. Sinden neneng 8 ketambahan siji iki anake sapa iki Nak? Iki nek ora pangling tautate bareng karo awake dhewe ning tlatah Jawa Timur ning Tulungagung ya tau ning Blitar ya tau. Iki Mbak Lintang Kairo. Iya, iki pancen suarane luar biasa. Aku seneng nek cah cilik-cilik ngene iki do seneng. Nyinden mongko klasik wis cetha dadi sinden apik dadi sinden sing becik. Iya. Ngono ya. Heeh. Ya mung
bocah semene iki aja nganti tekan biar. Ya. Sesuk isih mlebu sekolah. Sesuk setu. Sesuk setu mlebu sekolah. Lah iki mau malah janjane bejane utawa Pak Haji Yuswanto iki ngersake sesuk malam Minggu nok. Wo, lah aku malah kualat. Weh, kok kualat? Aku nang kene tengok-tengok nang panggung iki sesuk malam Minggu iki aku dibatalke. Wo. Ngono to? Heeh. Dadi sesuk aku selo. Oh, mongko sing diarah Pak Yuswanto ki malam Minggu sesok. Iya. Ah piye apa wayang aneh wae apa piye? Ya ora konjur wayang aneh. Tak rasah mulih sisan ngono lho. Ya ora konjur. Wayangan kok terus-terusan. Ya ora apa-apa ya. Wis rasah dadak mbayar angkutan. Iya. Wis nang kene wae. Heeh. Yo Mbak Lintang Kairo. Iya. Terus sijine kuwi Mbak Tiwi. Ya, sijine meneh iki Mbak Ika, Mbak Elisa, Mbak Ayu lan sak piturute. Ya, monggo iso diaturake tembangan suka-suka parisuka. Ya, sing bocah cilik iki sikik no. Ya. Aku jan tenang. Ora SMS aku mesti sok takon kok Mbak Lintang nek selo mangke nusul ya. Soale aku nek karo cah cilik ngene iki punya harapan kesenian kuwi ora bakal ilang. Ya. Kesenianku, kesenian gamelan luwe-luwe sinden-sinden ki ora bakal mandek. Ya. Ana generasi penerusé sing bakal teruske. Ya. Ayo Mbak Lintang. Jumeneng sakniki mawon ndak selak ngantuk sampean. Ya. Mangga. Ya. Diaturake ya, Mak. Iya. Top bocah iki. Ya. Sik, Mbak, ana layang e. Oh ya. Panjenengan jumeneng sik teng riku mboten napa-napa. Matur nuwun Bu Cangik sampun winarak dateng tlatah Madya FM 106,4 Bale Citra Suara Madiun. Semoga Madya FM pikantuk barokah kados panjenengan ingkang nembe in di dunia pedalangan. Amin. Nyuwun Mbak Elisa gandrung kali Pak Dalang. Waduh. Plus lagu Mblikar. Mugi hiburan pegelaran wayang malam hari ini bisa membawa manfaat dan barokah kagem semuanya. Dalam keluarga besar Bapak Haji Yuswanto, mohon lahir batin menawi wonten kirang langkungipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo. Foto ilang ilingi amplope. Matur saking Bapak Sarjono Edi Tambun Bekasi nyuwun tembang kadung tresno. Ing nyekar Mbak Ana Pertiwi semoga temanten berdua samawa dan buat Bapak Yuswanto semoga diberi kebahagiaan dan diberi rezeki yang melimpah. Amin. Kagem Bu Cange nyuwun gending sesideman Mbak Elisa, gerajakan Mbak Ayu dari Kalije keluarga alumni Universitas Jember, Kafisip keluarga alumni Fisip Universitas Jember. Oh nggih. Matur sembah nuwun ya. Sampeyan sik Mbak Lintang. Ya. Sugeng dalu Bapak. Hah? Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Iya. Aku nek sing ngruruhi cah semene iki budhek no. Oh. Nek umur 35 40 kae yo cetha. Iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Sampeyan wau kok ujug-ujug pun dandan? Nggih, wau kula dandan teng mriku Bapak. Oh, kali Ibu Bapak. Nggih. Oh, nggih alhamdulillah. Ya. Ajeng nyekar napa dalu niki? Jineman Glatik Glindhing. Napa? Jineman Glatik Glindhing. Oh, diar ora kowe. Cah semene kok iso jineman Glatik Glindhing. Anakmu iki nang ndi-ndi ming gubuk asmara. Iya. Jineman Glatik Glindhing iki lho. Iya, ya, Mak. Iya. Monggo Mbak Lintang. Wah, nyenengke tenan. Aku nek ndi anak wedok kaya ngene iki asli wis. Iya. Anakku wedok ora iso nembang. Iya. Gawe nek kok. Ha iya. Mangga. Kinu pito kangkung. Iki iso lho. Lintang Kairon iso nembang jineman Glatik Glindhing sing nabuh malah ra iso. Gayeng lho nok. Kilo
abang berenang nanok podang layang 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 ing dhuwur abang ya bapak ulu sego nggih men lemu awake nggih iya manuk empret pri pating cruwit pating cruwit wi koni parine ga sru jan aku meri lho mak nek bocah semono kok tembange gathik glinding tur lancar mulane kowe iki nek ngajari anakmu ya ora waton ngajari saiki anakmu sing wedok kae coba nek ning jaba mung nutuk iblek dok tak dok dok tak dok tak ngono kae piye karo we ketok gembuse ngono kuwi apa ngajari tembang? Lucu e, lucu-lucu ora. Bocah iki diajari ngene iki men sindenane apik. Sone iki gedhe sithik lulus SMA ngono wae wis ngebaki jagat no. Iya. Awak sindenku kuwi oke kok sing ora iso gatik glinding? Iya. Ya oke. Oke, padake. Mula iki dadi pamecut. Iya. Mangga terus Mbak Lintang. Manuk petet suara gede ya rung kecekel ya tiye pating cruwet pating cruwet we rara Nee.
biasa. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Nggih, tak paringi sangu nggih. Nggih. Nggih, mesti nggih kok ndadak. Nggih. Heeh, iki sangu saka bujange. Nggih, matur sembah nuwun, nggih. Heeh, wis ibumu rasakno.